Kata-katanya bolo. Keyakinan adalah kunci yang menjadi faktor utama dalam sebuah keberhasilan. Yes, ngene bolo. Ini piye ya soal ngono ya terus ya. Apa nek bongko tenan kae iku nek kasus nah aku. Wis ngene, tak mau ngon 10 saya. Aku diingin rono renek. Tak tekok Mbah Petrus meneh, Bro. Dia. Tuh, satu, tuh, satu. Jadi wong kene ndi renek neh. Ruwet. Apa Mbah Petrus mulih terus di rumah sakit ya? Piye iki? Terusan tak ngatasi iki. Wis neh. Kalau gue kudu saya, udah suka mumet tak nang nih pikiran saya. Iya. Info sampai Mbah Petrus ngekai, moncrot aku. Sebtu golek renek. Nyapu betoknya. Oh nih. Iki kok ini aku wis gebah terus kayak ngono kae. Nanti jantuan ngono kae. Yo kan bongko yo. Piye aku nggo. Tino aku nggo. Mbak loro ini. Peter sabar. Ra kenek mas sampai mbahku loro nyapu. Pinggut sampai Mbah Petrus nyapo. Yo nasibku piye nggo. Mas. Dakwan apa mas? Pak, dulu salah tuh. Kepiye? Gimana ngomong tuh? Tanya apa emang? Memang aku memang kerumun memang. Wah, salah. Bentar, seger aku nyapu. Ora ratu Mbah Murah nyapo. Santai karo aku iki. Aku sing golek kowe renek lho kowe. Yen gua kene, gua sore. Gua kene tak omongi. Piye? Kok jauh? Wah, juga goro karo aku Upamu. Ora ngene tuh. Aku direne golek kowe terus renek. Aku tuh iki enek titipan tuh gue kowe titipan. Tapi kowe direnek. Tot. Model mau nyanyi lemur ngono tot. Model mau nyanyi lemur koyo ngono kuwi. Lah aku dhewe apa nih? Nyanyi lemur koyo ngono kowe. Tot. Aku iki tak sabari lho kowe iki. Aku sabar ning kowe. Aku ora mandang kowe wong sugih. Kowe anak wong duwe. Usahamu nang ndi? Aku ora mandang. Derajatmu karo padha. Kowe ndek duit, aku ndek duit. Ora ngono tuh maksudku iki. Ora sah nyelemur. Oh, mbahku apane? Tak gulung ning kene wae engko. Kene iki urip-urip dhewe, kene wis mumet ae. Kok tambahi ngene iki neh, tambah beban neh. Kowe jajal saiki ngene iki. Mbahku urung mulih ngene ndi jane parane? Masa Mbahmu ora mulai tuh kedik itu? Hah? Mulih tekan ndi? Mbahku wis mulih ya ket ning kene wis ae. Ket mau. Waduh, Mbah Petrus mulai-mulai ning ndi wong. Kayak udan nih. Masa wong sik ning kono.
Wes tot. Wes habis-habis ning mburi. Wes saiki mbahku ning ndi? Mbahku sehat wae gak? Wes ngono kuwi tot. Atiku nelongso tot iki. Wes ayo saya ajak ndaling kuping mbahku kono. Kita nona jengke nek les ngono. Udah ayo ngadeg. Pareng nang ndi? Juga sendal iki lho. Yo, saya ngerono. Ayo dan ceker rono, sak buka iki engko. Oh, ndi mbahku? Oh, gelek lho. Kok, doan kok, mbahku gelek lho. Piye ngene maksudmu? Itu tanpa rotu. Pendang ngadeg apa ora? Gak salah alasan ae kowe iki. Ayo ndang ngadeg. Ajek kowe ora ndang ngadeg. Ayo ndang ngadeg. Ngadeg ora? Ayo, arek mlaku. Pedon mbahku enek pura. Oh, iya. Oh alah, ora kaya ngono ae ra sumput karo ekmu kemini tot, pletot. Ora ngono tuh Mas Edi. Kalau tenan tuh. Bongkok nih gak ngono. Terus iku piye iki nggo? Alah, jare ndelok tanganmu sing lara kowe jajal. Ndelok jare. Oh alah, lara kaya ngene sambatmu kaya rame-rame tot. Aduh tuh, lara tuh, lara tuh. Waduh, tangannya berapa boy? Piye kaya ngono iki? Ayo, nyamari iki kok. Aku tuh tanggung jawab lho. Wah, tot, tanganmu wong lara kaya ngono e. Sik lara atiku, tot. Mbahku morone kaya ngono kuwi, ngomong dek mau. Saiki ndi jajal mbahku? Oke, enek iki. Piye ngono iki? Piye tanggung jawabmu? Alah tuh setu. Wis tambah mbahmu ki mulai-mulai. Mbahmu wis tuwek, ora kok cah cilik neh. Ya ora masalah ngono, tot. Ora masalah ngono piye neh. Wis tolak mbahmu aku mau tanggung jawab. Apa pek ngentekne bondo aku? Oh iya, tot. Tak cekel omonganmu. Jengger kowe selak karo batinmu. Ah, sikat kowe. Iya tuh. Lah apa aku tanggung jawab. Tapi ya ngono, janji tanggung jawab apa? Kowe tanggung jawab. Yo. Oke, wis tak mulai aku. Ngatekne kowe. Ah, mulia kono. Ah, titen ya. Jangger 1 kali 24 jam mbah kurang balik. Awas no kowe ya. Gicek kowe. Alah iya ya kowe butuh duit piro jane? Alah, aku ora butuh duitmu aku tot. Wah, ora ndak rupamu kaya ngono lel. Apa piye ya kayak kok pletot tangane aduh koyo ngono. Alah, persek lara atiku. Mbak tangane kayak ngono tok ya. Ah, gampang ah. Sonen Pak Woko ngono engko. Alah, aku tak mulai sek. Bawane lah ini wis. Ben, mbak aku wis ben mulai ning omah apa ning kene. Selain dino tak delok rene nah aku.